asal wasit napa anu ngoten. Dijagi saja ini mboten napa-napa. Nggih. Mboten ditangleti teng pundi, teng padepokan, ngene Mbak Kono nggih pun sami semerah. Nggih. Nggih, nggih. Singkatan tang siang. Nggih. Nggih, teng mriki nyuwun nggih. Nggih. Status ini pun kita sebuka nggih, Pak nggih. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Pas mriku nggih mboten enten. Oh, mboten. Mboten. Cuma ditanggepi mawon. Nggih, nggih. Dadi teng pundi? Jane nggih pareng nggih, Pak nggih. Pareng mawon. Oh. Oh, mboten nggih. Ajeng pengene anu padepokan Mbah Kono nggih mpo. Oh, nggih. Mboten. Enten mriku mulai apa mau? Lek ngomong niku angel kan berarti senes tamu iki. Oh, ngoten. Ditakoni bingung. Nggih, nggih. Berarti mboten nggih, mboten mriki nggih. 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 Nggih, terus ditanggep rumangsa. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Terus mboten asal. Oh, nggih. Omong efek nggih. Nggih. Mboten las kecap malah nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih. Padhe mriki ngoten ada ngajrih. Nggih. Sane sami mangertos mbide. Wonten sing badhe sowan mriki kersanipun mangertos nek mriki niki sampun bika, tetep bika nggih, namung kedah teng pos niku kedah sanjang rumiyin ngoten nggih. Nggih. Wami. Nggih. Jadi malam kan. Lah nggih, nggih namung nggih. Nggih, nggih. Oh, ngoten. Apa oh, nggih, nggih namung jam jam dalu lah nggih, damel nggih. Nggih. Niku memang nggih peraturan kang pemerintah napa di pemerintah napa tiap pemerintah niku benten-benten tiap nggih nggih namun daerah ngoten terus berarti nggih aman-aman mawon nggih aman sakwantene corona niku anu lockdown niku nggih aman-aman boten wonten nggih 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 bae niku boten wasul tapi tetep terus oh ngoten nggih nggih iya kepengen kesini biar tetap buka seperti biasa ya kan yang mau ke padepokan bisa tapi di pos lainnya siang nonton itu nggak dibuka nggih anu di pos di kami buka buka pos tapi nggak maksudnya namun dalu lah nggih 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 siang bebas oke nggih sakjane koro nggih. Oh nggih nggih. Iku mboten. Oh nggih. Nggih nggih. Oh nggih. Nggih. Mbami ten mriki sonten ngantos kedae nggih anu enjing wis ngantosan nggih. Nggih. Medalipun. Nggih. Lah nggih. Nggih. Nggih Mbah Pono. Mbah Pono. Nggih pun nggih. Mangertos lah nggih punan nggih. Ngoten nggih. Bukan tadi tetap buka seperti biasa. Nuki nggih pundi-pundi nggih sami ditutup dusun mawon nggih ngoten Mbah. Siang niku nggih gang ngoten niku nggih di portal nggih wonten nggih ngantos ngoten niku. Nah mriki siang dibuka ngoten tasih lumayan. Nggih. Nggih wonten dusun niku siang napa nggih ditutup ngoten niku nggih mboten saged lewat. Nggih. Oh nggih. Oh nggih nggih nggih. Mriku mentrong mriku malah dipuatoki. Oh nggih. Nggih nggih. Lha iki lek aku ning salah piye? Lha nggih ngoten niku nggih. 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 Nggih paten-paten. Nggih nggih. Ana salah. Nggih. Dadi bari teng sabin apa nggih repot nggih. Nggih niku. Lah
nggih. Peraturan tiap dusun niku mboten sami, nggih. Wonten ingkang longgar, nggih, wonten terlalu kerapetan, nggih, wonten. Lan niku Bang mboten napa asal apa wejangan, nggih. Kalih kanjeng Bunda, asal napa niku wejangan apa sit napa sit ngaten niku nggih. Di waktu Sajang corona niki lho. Wangsit kan nek waktu gagak ora iso cuma isu. Turu gagak nggih. Cuma isu. Turu gagak niku napa turune jagate donya niki, Mbak. Ya cara artine cara wong turu iki mek lap-lapan ngoten iki. Nggih. Kadang sampean ngantuk turu tengku lap peniti ala asal ditunjuk yang enggak. Oh, ngaten. Asal mawon. Terus napa niku sak dereng nggih pokoknya aman. Aman nggih, Bang. Musibah sing tenang niku mriki boten wonten bencangan napa ngoten niku. Kados kedah menungso kan kudu tenang, pikiran adem, kalian dungo di dungo, bingung ngomong ya bang? Zikir Al-Fatihah, nyenyuwun lah, Insya Allah, patos paringi selamat sehat. Berarti ge sami berarti. Keyakinan kepercayaan masing-masing. Kan di kerja waspodo, ngati-ngati. Tetap sepen nih bang, Maksudnya ini kok enak security-nya
Serangan aku gak ada juga. Ya wis ya selalu ya. Bah. Nggih kosong belum. Tapi nggih nyok cara napa niku sing teng jero-jerone anu mriku niku nggih sampun mboten enten nggih. Nggih, sampun dipetawa sore kan bahan niku kan Pak. Foto ya.